Kene pangku Pakde. Rame-rame ngoyak cara mabur mulo aduh Nyesep silek ning megawan alak-alak layune sandung-sandung kuping Derane dhewe ucap jroning kupon akeh bihi ora komen kontrakan bring ombene wis asak makan mung kari wadai akeh kang kebanten kupone katon kontrak jabulane sakane milih sarwa melo ingkang dudu mesine aburu ucap kelangan delok Traming bebrayan urip ingkang prasaja Traming bebrayan urip ingkang prasaja wong buruceng kelangan delek Nggih. nggih ta Oke, sing diarani wong serakah ngono wae. nggih tujuane iki jane apik nek gandeng iman iki ora kuat terus diiming-imingi terus miyur minggok dalan Yen pancen jatah iki gur 3 ya aja milik 7 lan 8. jatah segelas ya segelas gitu nek dikei saember ya bakal numplak muspur ora ning apa-apane nggih Kowe ngerti ra, amburuceng kelangan dulek iki. delek kok dulek Oh. Krunguku. rumahsaku Iki dadi aja sok milik barang sing melok, engko malah ora apik dadi. nggih nek cara biyen ya aja milik barang melok kesusu malak mergo kaselak muluk engko ndak keselak-selak ngoten nika nek bapak dawuh ngoten nika dadi wong ki ya kudu sing apa anane santai wae Santai wae nggih dadi. santai ning tanggung jawab ngoten Lah yen bocah iki Nduk, Halo, wis saiki kelas pira to? kelas sekali Loro apa? SMA. Oh, Sema. SMA kok semua SMA yen jarake atuh, jarake dekat to Sema. ya wis ngono ya ora apa-apa No. kelas loro SMA ndang kelas 3 gek kuliah wah Nggih. jan arep kuliah temu ndi rencanane Cahayu Ada 2 pilihan. wah eneng loro yang Ya, yen pertama yen pilihan ku Yen. mesti lebih dari satu. pilihannya Ya, ndi yang pertama insya Allah teng isi. isi terus Nggih, terus yang kedua teng Jakarta. weh Jakarta Tak kira pertama isi, sing kedua kosong. ya monggo mawon bakune nek nggon bab kepinteran bangsa gegendingan aku wis kampiun tenan wis paham Oh, Karo mateng. Niken Iki mateng. muga-muga engko ana krentek kepengin gayuh pendidikan sing anu napa ya non apa jenenge non nggon budaya ning nek perkara gegendingan rak wis elok Welok wis pokoke Kula teng pedalangan mungkin Mas. weh arep pedalangan Nggih, lek teng isi lho nggih. nggih Oh, numpake sepeda. Insya Allah teng pedalangan. insyaallah ya Nggih. heeh Oh, Nek Nduk. neng Karawitan ya ngeri ya Mas. Lho ngopo? Nggih. Oh, ning karawitan ngeri. ngeri petuke ngono-ngono kae Lek dalang kan petuke karo dalang-dalang senior. Oh, iya ya, heeh. apa rumasane ra ngeri ya Aja. Aja ning karawitan. Malah ngeri. Aja ning karawitan kepethuke kothok ogrok kuwi. ayo Iki- nek pedalang petuk Alfian yo Oh, isro. Ping kae ra tau turu ya. ana sing ngersake siriuning yo dibawani sik Nggih. yo engko ndang ndang istirahat wis aja dipaksa swara ki nek dipaksa pita suarane ndak malah kegegu nggih yo dibawani sik karep ben ora nyengko tak goleki kanca ya nduk Nggih. ayo kene Mbak Eka prihatin ningsih ayo kene Alah dakel jati Ayo meneh. sayang. mbok yo aja ngenyek to Ben aku mau ya dinekke anu. ya kene Sin. tuline bentak tong Wes aku arep bobo. tagel Mas Bayu iki kok. Kusik. Nah, kene rada rene adikku. Ngopo kok iso nyawang unyeng-unyeng iki ngopo kuwi? Aku rumangsaku ki lagi iki lho jagongan karo wong wedok kok iso delok unyeng-unyeng iki lagi.
Ya piye carane ben iso jagongane jenengan yo ngepaske rada mendak. Menika ndang ngresake kodhok. Ya malah wong tuwa dene kodhok kuwi. Iki dimong iki. Ayo, anakmu. niken ben bawa. Dek niken kok kon ngemong. Lah piye ta? Lah piye nareng gendong ora kangelan. Malah numplek. Ya rasa iki, kowe sing digendong. Heeh, aku digendong. Mangga, ya iki jejer karo Eka Ken. Wedhe janis. Sijine wutuh, sijine setugel. Ayo. Ya ora setugel ya cemet ngono ae. Ya, dibawa dhisik Duni Ken. Ayo, kok nek ora kuat genti kuwi klenthing mungil. Ha. Oke Om Jin. Kene klenthing mungil kok. Sinebut pahlawan putri Srihening Mustika Mas Wardoyo Jumantana monitor. Nggih. Salam kangge Pak Yuki. Ah iya. Oke. Ya, iki Nanang monitor Mas. Saking Nganjuk. Salam kagem Pak Digaring Semarang, Mbak Niken, Mas Bayu lan katresnan kula Ditna. Oh ya. Wis Nanang. Nanang merem. Nanang merem ki ya iso WA to. Iso ke malah ra tipu ya. Heeh to. Oh sing WA kan tangane ora mripate. Nggih pokoke Bu Pesinggan ini wis duwe penggemar dhewe-dhewe. Heeh. Bu Fahmi nika Pak Supomo. Ya. Bu Darsini Pak Gelang Kalung. Heeh. Terus Mbak Dita Nanang Merem. Nek Mbak Suci khusus Wardoyo. Ya. Lah penggemarmu sapa ya? Aku. Ah. Aku lagi golek iki. Lagi golek Lagi to. golek. Oh, penggemar kuwi akeh cempe cilik-cilik kae kok. Ah ndengi yo kepidak jaran barang. Ya, ya kan. Ya. Putra Kanjeng Sira. Hae. Lawe. Dagang prang Elah wale. ding tong. Kowe iki lagi arep tak lem lho swara apik kok dong ding dang dong. Dung prang prung. Wale druk. Malah druk. Ayo. Ayo. Daprang kang bacana. Padha blasok ki dadi jula-juli. Eka dudu aku. Iya, tak kira kuwi yo Dek, saiki wis ganti ora ngono, Nduk. Eka. Dalem. Kowe nek anti ngeyel tak adahi karung tak gua kali lho. Nah, aku tak mlayu dhewe. Masa aku padane cempe. Ya, Sinten ya. karung. Bacana Ngebelo. Ngebelo. Ngebel sapa? Ngebelo mangun yoga. Bebelo wirat moyo Anu. tan wurung sriuning gundu Wis cukul. Seriune gundul apa bar kemo kowe kok. Ayo. Gugur. Gugur kok. Wong nikan lali kok tekone Eka. Lah wong Eka wong lali. Kae rata Wong wis ngono kuwi lali. Sumpah aku marah ngomongi ngono. Ora tak omongi sriuning putul to. Malah sriuning gundul. Iya. Ayo. Padha ule ya. Iya. Padha tule. Heeh. Gugur. Live streaming Iqbal Pro. Wah, video syuting Iqbal Pro. Iki akeh iki sing live streaming. Oh, wadah. Biasane anggere anu daerah mriki wingi nusul anu. Wah, apa ini pirang-pirang jejer ya. Lah, Enten. Wah, pokoke kaya ikan bakar kae lho. Wih, jejer. Iku saking Sragen nggih to, Pak? Iya. Nggih, tur pundi-pundi ya mesti jane anu. sampean streaming apa dodol HP, Mas?
Oh sing kagungan apa sing kagungan napa niku channel niku anu berkahi kula tekan anu ngono kae kok. Nggih. Putih-putih enten kok. Nggih, Tega Wanu ya tekan kono. Nggih, yo lanjut. Dadi mustikane ketuban. Wah, mangsaku ngrusak kuping tenan iki. Ngopo nek to? Dodok kotak le batere ra umum. Ya ben krungu wong kene gamelan karo kene iki rada adoh. Aku ora budek. Wah, Perasaan ya ora ngapa-ngapa Mas Bayu ngeprak ya ora apa. Apa? Banter ora kaen? Mboten nih. Lah iya kuwi kupinge. coba tes meleh Mas Bayu, ora banter kok. Tes meleh coba Mas Bayu. Ora sudi. Kupinge wis bosok. Yo, iki diaturke. Langgame, maka. Ya, Dek, tayubke ganti jogeti Mas Gareng, maka. Srening masih katuban ngelapan tresno ben sabaya pati marang raden wirat koyo kampus praso anak ora ngerti khusus nih Ken, ayo. Mas Gareng. Ngapa kuwi nek ngono? Kowe nyapa to Pak Dik? Ngapa? Aku metu kok grup. Nyapa? Ora usah metu, tak toke. Tak delete. Mosok niket joget
enak tutu dendak der. Aku tutu dendak nyek ini. Piye lah wong joget wek. Ayo. Jogete were nek semangate ora. Ora ana semangate piye kan wis ngotot lho. Joget nek kaya niken kaya Eka kuwi gena jenglengane pas coba ayo. Nenone ya tutuke Kak. Ayo. Ayo Kak, awas. Ya, ayo Mas Gereng. Oh alah telek. Ngapa to Pak Jaya kok? Aku anggere nyerane kamera iki tak dol. Kuwi Kuwi nggone pake sapa? sapa? Mbok. Aku anggere nesu nyolong wae wong kok. Wis ora nganu. Apa-apa ora. Tolong diderke to. Tak nainya. Apa kuwi? Sesuk digodhog. Alah. Oh sawerane kowe kok ngek gedang sajen. Mau saweranmu kayak Oh, kaya Jawa lho. Kaya ngene bojomu wingi entek telu ya. Iya. Karo aku kembul kok. Iya. Nggih, makasih Mbak Eka. Anu kasih. Nek aja ado-ado kalunggumu ning kono sik. Kowe angkrem kono wae, angkrem kono. Ya, heeh. Aku tak nyuwun tulung karo dulurku lanang mau Mas Farisa mau sik to. Oh, enten. Niki Ayo. niki teng Iki ono sing ngesake Lestari. Ayo didum loro Mbak Niken karo Mas Farisa. Ayo. Lestari. Lestari alamku. Kudu kuwi. apa lestari alam apa? Alam kubur. Kowe ngomong sing nan. Kowe sing ngomong sing nan. Mas Farisa kok jejer niken Mang Chandra Mas. Niken Iya. Masya Allah. Sing apa putri kuwi kaya Betari Ratih. Heeh. Sinawang jejer karo Bathara Kumaja. Ganti Mas Gereng. Ayo. Aku. Jejer niken. Udah jejan. Wah, sing putri kaya Bathari Ratih, sing lanang kaya Komodo. Kok komodo to, Mas? Lah apa sing buat? Kodomu. Oh iya, malah odol. Wong wedok yayakan jejer karo Komodo. Ya ora wong pengen foto ya ora apa-apa. Pon Mas, mari pon monggo terserah. Mas Mari sapa to? Jejer ki Mas sapa? Farisa kok Mari. Mas. Marisa. Ayo, aku kulinane mari Mas. Mari Mas. Ayo, Lestari diaturke sik, monggo. Ayo. Ayo Mas Dimas. Ben ngrasake diri iki gamelan Mas Farisa. Monggo, yo, monggo. Yo. Niken. Monggo. Sang Dewi katon lam Diberi tanpa
nuwun Pak Dalang Bayi Haji. Wah, Terima kasih Mas. Suarane- Selalu panjang umurnya. Mas suarane iki mateng. Kayak suarane kaya suarane kaya suaraku gek nom-noman. 90 apa klebu 90 Indonesia Indonesian Idol. Idol. Nggih, Mas. 90 besar. 90 besar kok. Oh, Terus termasuk aku biyen 50 kemerampu. Cerita malah bosok. Niki gelu kok kono sik delok tak selingi silit. Niki enten sing anu ngersake gerajakan Banyuwangi. Ayo. Oh. Mbak niki gel lenggah kono sik aja dadoh. Oh pisan kas lagune. Nggih. Aku nyuwun ayo Mbak Dita rene. Dita. Karo Eka. Ayo kene. Wah, ayo. Lho iki wis tekan ngono to aku ya. Eka iku nangkrem cedhak kene kok ya balik papan. Mula ki pokok enek mak brobet ngisor debok ki bae kan. Masamu iki apa celurut apa piye? Ora ngerti ah. Ora ngerti aku mau maklak mungkin tak kira apa bae kaya. Lah iya. Ayo kene gerajakan Banyuwangi bawani sik dilak ayo. Mangga. Sing jeglek Mas Gareng. Oke. Ayo Mas Gareng tengah. Ayo Eka ngapit. Yo mambiat mayone man. Mangga. Iki senengane Mas Agung Bakar iki senengane basa Banyuwangen. Nek pas pinuju live ngono kae aja lali anu Banyuwangen. Wah, berarti me padha karo aku. Kenapa? Kalau Banyuwangen aku Banyu Gendeng. Biasanya Mas Agung iki anu kok Fahmi kok remenane senengane Fahmi kok. Kuwi kanca lawas karo Mas Agung kanca lawas. Fahmi lawas anyar ke arep kok. Ya, monggo. Mambiat mayone mas. Pas, yuk. Piye? Pas. Pas. Ini Pak Dren lho celeng. Ya rasa banter-banter. Ayo. Suwarane Do ngopo ta cah? Ya. gandeng belah biangan Gendeng balap ayo. Kok jeglek malah nguyo. Ya wis telo kalau mlaku wae kok. Ayo genti walang sangit. Ayo. Ayo Kang. Mau pisan-pisan ki dialem ayu apa piye ngono lho. Ya wis ora walang sangit. Apa? Rayap. Oke telek cecek. Kok sik ngarani magare kok tek cecak iki lho. Lah ireng putih aku kelingan. Oh iya. Cilike ora masalah ambune. Ayo Pak Eka sing cantik. Ayu ta? Ayu dhewe. Nah, makasih. Ayune nek dhewe ijene. Nek karo Mas Gareng ayu kowe Kak. Tenang karo Mas Gareng ayu. Kok iso dipadakno Mbah Buyut iki lho. Wis to diterima-terimake. Ayo. Siap. Nyerap. Ayo. Nyeram biai. Kowe areng jenggleng apa bedhok pitik? Jeglek lho kok jeglek. Sah aku. Kaya arep nyekel garangan. Kok padake garangan. Ora. Padake garangan. Mau tikus saiki garangan. Aku ora muni tikus, aku mau kaget tok ngisor ndebok kan mak brapet apa tak kira apa bae kowe wis lungguh ngono. Sing bener ki luwak. Kae Kang. Kang, masa aku ora tau. Kang, Kang. Pak Bayu iki ngono kuwi lek karo anggota lawas. Iya to sia-sia. Iya. Wis sabar. Anggota lawas iki galak-galak. Wis kek ayo nembang neh. Anggota aku biar iki mantan dem kolektor kabeh iki tadi. Kaya kucing. Ya. Ora apik blas. Nah. Iya. Sik tak menata. Aya. Alah. Apa? Aja omong ae. Oh iya. Nyeram bayi. Nuswan toro.
ngajak perang iki. Lah iringane ngono. Wah kaya son gorek. Grajakan metu bom barang. Ayo kita. Pianyu iki dina iki live streaming oke banget. Wonten Eneng pirang-pirang. SBA TV. Oh, iya. Ngomonge ora mau. Wacine wong jeglek tinggal ngobrol. Iki enek titipan sing kudu disampaikan, nanti tidak salah lali. Lho kowe iki CV titipan kira to piye?